Bismillahirrahmanirrahim. Ata'u bismillahi wa rahmani wa birrahim min daimil ihsani falhamdulillahi qatimil awwali al-akhiri baqi bila takawuni summa sholatu wa salamu sarmada ala nabi khairi maqam ada alihi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi matur datang panjenengan sedaya saderengipun nyuwun ngapunten ingkang kathah. Jadi ngaturaken masalah Al-Tohas Bu. Samenika insyaallah kurang langkung sekitar 2 kali juta dan 100 kali juta dan 100. Nah, terus menika biasanipun nggih kados biasanipun damel napa imbu ziarah
wontenaken winjing Baduriatin sekitar tanggal 11. Dan terus niku Juni lho Bu. Baduriatin. Dan terus niku insyaallah niku dinase nyuwun gantos nibul macam Telung Agung. Sampai balik sampai Telung Agung. Terus niku wau dipun kalkulasi dipun hitung lek menawi sampai balik tambahipun 50. Lek menawi sampai Telung Agung 3 gangsal. Pun monggo kersa panjenengan pilih ingkang pundi. Terus nilai sakmenika saged daftar dene Bupati nggih. Dan daftar mawon nggih bayare bensin. Bayare bensin. Arwane nek kados kendaraan. Kon nggih mboten mawon nggih cekap sakmonten. Nggih. Mboten pirang langkungipun kula nyuwun kata. Sedaya mawon dipun paringi sehat. Lancar rezekinipun. Mboten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan daftar mawon Ibu pun nggih tiang kampung menawi ingkang derek ziarah. bayare jalan mboten napa-napa Bu. Mal, mal, umumnya wong lanang iki sing melak kon daftar. Daryoyo. Kon daftar ya. Sing pengen melak. Daryoyo. Daryoyo. Sat. Dari Idul Fitri. Aduh kano fitrine wis. Kak isturu anak omah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Terima kasih ulama terima kasih kiai ingkang kula mulyakaken. Seluruh warga jamaah sedaya ingkang kula hormati. Pertama-tama sekarang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Dene kula kula dengan sedaya saged melakukan wonten ing menika musala. Mugi-mugi atas rawuh kula dengan sedaya menika dipun Gusti Allah taala. Akhiripun terus kabeh ilmu ingkang manfaat maslahat bagi dunia wal akhirah. Salawat ugi salam kiatan satu untuk kemaslahatanipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Dumateng warga jamaah ingkang kula hormati saya menyampaikan salam dan moga dunia sesarengan pun. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim amin. Mulai hadirin wa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin.
ثم أدركنا من أمتنا وحملنا ولدنا وحملنا وأسقطنا واستجدنا ومسحنا بما كان حقا علينا واحفظ شرنا في جميع الكفر من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والأحياء من الأموات واحفظ شرنا في Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa khususan ilaroki guru-guru kula lan panjenengan sedaya ingkang sampun sumare. Wa khususan ilaroki guru kula lan panjenengan sedaya ingkang sampun sumare sapengajian sapenginggil. Wa khususan dikatakan wonten ing Dusun Mondo lan sedaya masyarakat Dusun Mondo ingkang sampun sumare jalan astri sepahanem lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Hudal muttaqin alladziina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladziina yu'minuna bil akhirati hum yuqinun. Ulaika 'ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa iyyahum ila Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wa
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم بالله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا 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 يا أرحم الراحمين رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد
استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه توبة مغفرة توبة العبد المؤمن المسلم الذي لا يملك لنفسه نفعا ولا شرا ولا حياة ولا موت ولا نشورا مستشفعا بكلمتين خفيفتين على اللسان ثقيلتين في الميزان خفيفتين إلى الرحمن سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم وبحمده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم أفضل الذكر فلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله
Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas dasar komunikasi manusia dengan Allah yang mengalir dalam Allah Subhanahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu
Bismillahirrahmanirrahim. An Abdillah hadis kacarita saking Abdullah ibni Umar, sahabat Abdullah ibni Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Radhiyallahu ta'ala anhu maqala dawuh sapa sahabat Abdullah bin Umar. Qala dawuh sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daipun kanjeng Nabi ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Ar-rahimuna utawi pira-pira wong kang padha welas iku yarhamu melasi hum ing ar-rahimin sapa ar-rahmanu Gusti Allah kang duweni welas asih. Iki daipun kanjeng Nabi sinten mawon sing atine duwe rasa welas monggo wong iku diwelasi dening Gusti Allah. Dadi nek kepengin diwelasi Gusti Allah kudu atine duwe rasa welas. Welas ten sinten mawon welas. Welas ten manungsa, welas ten sedaya makhluk termasuk welas dhateng kewan-kewan iku diwelasi. Iku tiyang-tiyang sing duwe rasa welas diwelasi dening Gusti Allah. Malane irhamu mongko padha melasana sapa sira kabeh bil ardi ing dalem man irhamu padha melasana sapa sira kabeh man ing wong bil ardi ka ing dalem bumi. Wong-wong sing urip ten donya iki melasana kabeh makhluk Gusti Allah sing mlaku-mlaku ten bumi iki welasana kabeh. Wong ya diwelasi, kewan sing mlaku ten dhuwur bumi iki diwelasi. Lha nek ngoten ya kamangka melasi kum ing sira kabeh sapa man wong bisa naika ing dalem langit. Maksude wong ing dalem langit niku berarti malaikat ing dalem langit. Dadi sinten sing melasi makhluk Gusti Allah ten bumi mongko wong niku yo diwelasi Gusti Allah, nggih diwelasi para malaikat. Narus nasira al-khabar ing hadis ditamami kelawan sempurnane hadis. Wa fi muwafaqati hadzal hadis lan iku ing dalem nyocoki kila hadis hikayatun utawi ana cerita. Niki enten cerita sing nyata kaliyan hadis daipun kanjeng Nabi sallallahu dia menika an Umar kacarita saking Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Radhiyallahu muga sapa Allah taala anhu saking Sayyidina Umar. Sayyidina Umar niki khalifah yang kedua sakwise khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Khalifah Umar bin Khattab niku terkenal adile, terkenal zuhude, terkenal adil lan zuhud lan luman. Itu Sayyidina Umar. Ini khalifah niku cara saniki cara mriki ngoten presiden. Tapi Sayyidina Umar niki enggak ada keistimewaan lain daripada yang lain daripada khalifah yang lain. Jadi cara presiden, cara saniki ngoten presiden sing aneh. Lah kok presiden aneh, nggih senengane belusukan teng kampung-kampung ngoten sing ngoten. Klambine senengane nggih klambi sing sederhana, mboten sing mewah-mewah. Klambine senengane sing tambal-tambalan. Napa nate panjenengan krungu enten presiden klambine tambalan? Sayyidina Umar itu presiden klambine tambalan. Enten sing ngitung, ngoten nggih kok berhitung. Lho niku tambalane presiden Umar 14. Masya Allah. Kok berhitung nggih? Niku timbalane Sayyidina Umar. Salah siji dina Sayyidina Umar niku belusukan presiden teng kampung-kampung ngoten niku goleki benro dhewe ya apa keadaane rakyat. Salah siji dina Sayyidina Umar belusukan
ten sandinge omah niki kok ana tenjorone omah ana krungu bocah cilik nangis. Bocah cilik nangis niku nggih. Bu, wonten kuluwe jare bocah cilik. Bu, wonten kuluwe jare ibuke. Sele ya dilungkas iki mateng tuwase. Engko nek mateng tak buka. Jare ibuke. Sakire turu niku, lari niku. Turu terus ngleler, bu wonten kuluwe jare ibuke. Kowe turu ae. Engko nek mateng tak buka bermateng ya ngene. Terus diparani kalian Sayyidina Umar. Tapi wong wedok iki boten semram nek sing teko iki Sayyidina Umar. Bu, jane sampeyan godhog napa sih kok boten mateng-mateng. Kayak bau kok boten mateng-mateng. Nggih, kula niki asline boten godhog napa-napa, Pak. Boten semram nek Sayyidina Umar. Kula asline boten godhog napa-napa, sing kula godhog namung banyu. Boten enten apa-apa namung banyu. Lah kula niki ngoroi anak kula supaya gelem turu lah yo napa? Lah kok banyu tok sampeyan godhog lah yo napa boten enten napa-napa. Beras boten enten wis kalau apa-apa ana banyu di banyu nang digodhog. Lah lare nek luwe yo digoro-goroi ben turu. Masyaallah berarti sampeyan niku ngoroi anak sampeyan dhewe. Lah yo napa boten saged boten enten saking boten enten iki. Akhirnya saya Sayyidina Umar pun kula tak modal sekedap Sayyidina Umar terus modal akhirnya terus tenggene napa cara pemerintahan ini Baitul Mal itu gudang panganan Sayyidina Umar pun njogo cara sakniki njogo setengah karung atau setengah karung dipekul dhewe niku berhasil dipekul dhewe terus cari karyawane kula pikul aja tak pekul dhewe dipekul dhewe karo Sayyidina Umar dibetoten ibuke sing godhog banyu sing ngoroi anake wau lho ngoten jarene ibu berarti sampean kuwi luwih apik timbang Sayyidina Umar jare ibuke lho berarti sampean kuwi hebat luwih apik timbang Sayyidina Umar. Lah Sayyidina Umar menurut sampean presiden yo napa? Boten adil. Presiden boten benar. Boten adil. Oh, boten adil. Nggih. Masalah sampean boten kenal kula kok mulai berdasarkan kata niku lho. Sampean jane sampean ku sinten? Kula sene nggih. Umar bin Khattab sing sampean arani jare boten adil niku. Wah, masyaallah. Sepurane wis boten apa-apa niku Sayyidina Umar dadi isin kok wedok nggih masyaallah niku termasuk salah siji contone blusukane Sayyidina Umar meningali rakyat niki diceritaken anggo ngaroka carita saking Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu kana ana sapa Sayyidina Umar iku yang lagu sapa Sayyidina Umar fisika Madinah ing dalam perkampungan daerah Madinah salah siji dina Sayyidina Umar blusukan mlaku-mlaku ten perkampungan kota Madinah. Para mongko ningali sapa Sayyidina Umar Sofiyan ing bocah cilik salah siji dina Sayyidina Umar ningali bocah cilik kana ana iku diyati dalem tangane bocah apa usturun manuk emprit bocah cilik wae dolanan manuk emprit jenenge manuk emprit digawe dolan ya dikakak-kakaki terus wiwine dijeber-jeber terus diucal-ucal dicoba maneh jenenge bocah cilik wa kana ana sapa bocah cilik wae iku ya aku dolanan sapa bocah cilik di kelawan manuk emprit dolanan lau para imam mongko welas sapa Umar Sayyidina Umar dari kalus pura ing menggunung manuk emprit Sayyidina Umar welas dateng manuk emprit kala lau sama masyaallah wong manuk emprit di
apa dijewer-jewer kaya ngoten mesakne Sayyidina Umar. Rene Sayyidina Umar mesane dateng manuk emprit. Pas karo mongko tuku sapa Sayyidina Umar, bu ing manuk emprit minasobi saking bocah dadi tuku manuk emprit iku dening Sayyidina Umar. Fa'ata mongko merdekaken utawa ngeculaken sapa Sayyidina Umar bu ing manuk emprit diculno dening Sayyidina Umar. Soale kalau dateng manuk emprit, masyaallah. Bareng ngoten kalamatu dia mongko semangsane sedo sapa Umar Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bareng ngoten suatu saat Sayyidina Umar sedo. Fara'a mongko ningali ing Sayyidina Umar sapa al-jumhur agung-agung ulama. Maksudnya pipi. Bareng Sayyidina Umar sedo, para ulama sing agung-agung padha ngimpi kepanggih kaliyan Sayyidina Umar fil manami ing dalem turu. Ningali ing dalem turu berarti ngimpi. Fasalu mongko padha takon sapa ulama kata lahu ing Sayyidina Umar an ali saking tingkah Sayyidina Umar. Ditakon keadaane Sayyidina Umar saat sedo tutur pundi. Faqalu mongko padha matur sapa para ulama launa ing napa fa'alami daken sapa Allah Gusti Allah kita kelawan panjenengan Sayyidina Umar panjenengan diparingi tindakan apa dening Gusti Allah. Kala dawuh sapa Sayyidina Umar ghafara ngapura sapa Allah li maring ingsun ruangku disepuro dening Gusti Allah. Aku oleh pangapunane Gusti Allah dari Sayyidina Umar. Wa tajawaza tegese ngapura sapa Allah ani saking ingsun. Kalu padha matur sapa para ulama wau bi Aisyah kelawan disuwiji-wiji. Lah panjenengan kok oleh pangapunane Gusti Allah ku sebab napa? Bijudika ana to kelawan luman panjenengan. Napa sebab panjenengan luman niku? Oleh sebab pangapunane Gusti Allah. Abi asli kau tahu kelawan adil panjenengan. Napa sebabnya panjenengan adil niku oleh pangapunane Gusti Allah. Abi suci kau tahu kelawan zuhud panjenengan. Napa sebabnya zuhud panjenengan niku panjenengan oleh pangapunane Gusti Allah. Kala dawuh sapa Sayyidina Umar, ora ngono. Ora sebab tadi aku oleh pangapunane Gusti Allah gak sebab luman. Gak sebab adil, gak sebab zuhud, gak sebab tadi khalifah iku. Lah sebabnya apa? Niki ceritanya. Lama waktu semasane padha nyeleh sapa sira kabeh ing ingsun fil qabri ing dalem kuburan Sayyidina Umar sedo dikubur. Wasa tumulang padha nutupi murugi sapa sira kabeh ing ingsun nanging dikubur diurupi kelawan lebu diuruk lemah. Sayyidina Umar wa taraktu mulang padha tinggal sapa sira kabeh ing ingsun akitan kali ijen padha ditinggal Sayyidina Umar ditinggal wong akeh terus kan kuburan ijen. Fata kala mongko mlebu aliyah ing atase ingsun sapa malaikat loro. Barang wis sepi malaikat loro niki rawuh dhateng Sayyidina Umar. Malaikat loro mungibani kang ngedeni sapa karone tara miber apa akli akal ingsun saking medine sampai akale kaya miber. Wa ta'atan gemeter apa ngafasili pira-pira rosan ingsun. Rosan ingsun sampai gemeter saking medine dhateng malaikat. Minai batima saking medine karone malaikat loro wau. Wa qadalan ngalap sapa malaikat loro ing ingsun wa jelasan nglungguhaken sapa malaikat loro ing ingsun dilungguhaken wa qadalan ngarepaken sapa malaikat loro ayat salah yen to takon sapa malaikat loro ing ingsun ape ditakoni mestine arep ditakoni marang buka sapa pangeranmu mestine ngoten dadaan pasami itu mongko krungu sapa ingsun nikaan undang-undang minal hati bisa kini suara tanpa rupa, tidak ada suara tanpa rupa. Suara ini
Niki suarane dawuh dhateng malaikat, "Utruka tinggal sira loro abdi kawula ingsun tinggal niku Umar bin Khattab iku aja takoni." Wala tukhawi palan aja medeni sira loro iku Umar bin Khattab jarno aja takoni aja wedeni. Kala iki Fakimi mongko satemene ingsun iki Gusti Allah. Fakimi mongko satemene ingsun iku rohim tu melasi sapa ingsun bu ing sadina Umar. Wata jara tulang ngapura sapa ingsun anggo saking Sayyidina Umar. Iki Umar bin Khattab tak ngapura. Dawuh Gusti Allah. Umar bin Khattab tak ngapura, tak kolasi. Sebab apa? Sebab ini anak ukrono satemene Umar bin Khattab iku rohima melasi sapa Umar bin Khattab uskuron ing manuk emprit. Gara-gara olah dateng manuk emprit lho niku oleh kawelasane Gusti Allah, oleh pangapurane Gusti Allah gara-gara olah dateng manuk emprit di dunia ing dalem dunya. Masyaallah. Kaya disalam remeh. Disalam remeh. Tadi buatan sebab oleh pengampunan Gusti Allah, buatan sebab lumane, buatan sebab zuhute, buatan sebab adile Sayyidina Umar, tapi oleh pengampunan saking Gusti Allah, sebab welah dateng manuk emprit ing dalem dunya. Para itu mongko melasi sapa ingsun ku ing Sayyidina Umar fil ukhra ing dalem akhirat. Masyaallah. Tadi nenengali cerita niki nggih kula bae niki boten angsal diremehaken amal sing sae senajan ketoke remeh. Senajan ketoke remeh, senajan amal sing sae ketoke remeh, dan itu boten asal diremehaken. Masyaallah. Dan iki napa iki? Amal sing ketoke remeh. Niku ten kanca lungguh bisa kanca lungguh jajare lungguh ana tumo disisihaken. Soalnya kok selalu itu merugikan disisihno. Lah ketok remeh. Ketok remeh mbok menawa gara-gara ketok remeh niku dadi kawelasane Gusti Allah. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ihdinash shiratal mustaqim an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tutina biha min jamil ahwali wal afat wa tanzilana biha jamal hajat wa tubayyana biha min jami'i sayyi'at wa rahmana biha indaka ala darajat wa tubayyana biha Allahumma shalli ala Muhammad muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususan mangkir asma manifan Allahumma fir lahum warhamhum wa afi wa qadum Allahumma lir rahmat wa maghfiratan ala nubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rabbana lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil rabbana innaka rahim Allahumma inna na'udzubika min 'amalin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'amalin la yarfa' wa du'a'in la yasma' Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya
Sampai lorong ngengkel. Ya Rabbi sholli ala